Remone sudah ready mas. Nih. Proses pembuatan Remo tam-tam guys, kaset ini baute murung pembuatan Remo tam-tam bahannya kandel ngene iki lho, bahannya kandel gak koyok iki bahannya kandel. Nah ini kandel sak ampuhe sak amohe bahan pembuatan Remo tam-tam. Zaman saiki pancen wis berubah, akeh wong tani sing ora garap sawah. Dadi pabrik lan gedung sekolah, bolane wong tani ora panen katon. Dadi wong tani pancen wis ora nyambut gawene direwangi goyo. Budal esuk sampai sedina saking abote ngantur palawija sing paling enak dadi sopir prauto nek oleh muatan gak pisan gak pindho duwike akeh dasar jon duwe tuku mulane bojone sampai liwat loro. Siji maneh barek supir taksi pacare apot tapi di ati-ati nyambut kesedina pikire merdidi kayane gak cukup bojone diseneni. Lah nek aku nok pasar putat aku dodol jeruk karo buah apokat. Budalku esuk mulihku jam 4 direwangi bojoku dodolan donat. Bojoku pancen ya duwe donat mindur-mindur kaya buah tomat. Tak sawang sangar akati yo hebat rupane ireng semu-semu soklat. Donate bojoku pancen yo nyoto sing digawe glepung beras Jawa gurih kenyil-kenyil nek tak rasakno sebab donate bojoku bolongane gak patek ombo. Cekap semanten telur piatur kula menawi kula lepat nyuwun sepura. Cak